Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan menerangkan tentang pasangan dalam bahasa Jawa. Kalau kemarin kita membahas tentang sandangan, tentang aksara legena dan sandangan, sekarang pasangan. Pasangan yaitu gunane kanggo mateni aksara. Maksudnya mateni aksara, contohnya umpamane sampe nulis sandal sing mati aksara no karo lo, bantal berarti aksara no karo lo, ngono ya. Lanjut, lah wujudnya pasangan iki ana ndek samping wujudnya pasangan ndek samping iki ya. Mungkin sampean ndek omah duwe pepak iso digawe, iso disawang. Iki nek keterangannya nulis pasangan kudu sesuai karo posisi titik-titik. Maksudnya piye? Jadi nek posisine ndek dhuwure titik-titik berarti pasangannya panggone ndek dhuwur. Dhuwur iki maksudnya ndek mburine aksara sing dipateni. Sing ndek dhuwur rata-rata ndek ngisor ya. Cuman sing ndek dhuwur enek papat, ya kuwi pasangan ho, pasangan so, po karo nyo. Liyane ndek ngisor. Terus pasangan kuwi kabeh ora oleh nempel. Nek nulis gak oleh nempel karo aksara sing dipateni. Cuman enek telung pasangan sing nulisnya kudu nempel, ya kuwi iki ndek ngisor iki enek no, wo karo nyo. Tengerane piye tengerane? Biasanya nyantike iki contone pasangan no. Lah iki enek nyantike ndek dhuwur iki. Berarti nulisnya kudu nempel. Aksara wo ya ngono. Aksara wo nulisnya ngene. Enek cantike berarti kudu nempel. Aksara pasangan nyo ya ngono, pasangan nyo tulisannya ngene, kurang lebih saya elek baleni. Nah, iki nyantik iki berarti nulisnya kudu nempel. Nah ya, jadi enek telung aksara, telung pasangan iki sing nulisnya kudu nempel karo aksara sing dipateni. Lanjut, carane ngapalne, carane ngapale pasangan, sing pertama kudu apal sik aksara legena sing di video sebelumnya, aksara Jawa Hana Caraka kudu apal sik. Nek wis lagi ngapalne pasangan, enek beberapa cara. Sing pertama sampean enek beberapa pasangan sing wujute padha karo aksara asline. Contone ndek kene enek ro, iki padha persis. Terus enek maneh yo, pasangan yo padha persis karo aksarane. Enek go. Sing terakhir enek ngo. Iki padha persis nek sampean ngapalne. Jadi 1 2 3 4 iki gak perlu diapalne. Jadi wis oleh kortingan papat pertama. Sing kedua, carane ngapalne enek beberapa pasangan sing wujute mirip, ora podo ya, mirip kaya asline. Contone ho iki ilang separo, ilang ngarepe, kaya asline tapi ilang ngarepe. Terus enek ko iki ya podo mirip, ilang burine tok. Terus to ilang burine. Terus lo ya ilang burine. Terus wes. Terus yang kedua enek pasangan sing mirip, bentuknya mirip, ya kuwi wo karo mo. Iki contone wo. Nek wo enek kaya enek pancing, enek nyantike dhuwur iki. Kudu nempel. Nek wo kudu nempel, nek mo kaya huruf C utawa dhewe pulungker ngene. Terus enek miripne do gede DH karo to TH. Nek do DH ngene. Nek to enek plungkere tengahe. Jadi enek sing mirip, ning ngapalne digoleki sing mirip-mirip tok. Lanjut, iki rumus pasangan. Rumus pasangan iki bisa dipahami dhisik. Rumus pasangan ya kuwi aksara sing mati kudu ditulis asli. Ditulis asli maksudnya ditulis aksara legenane asli. Terus sakwise aksara sing mati ditulis pasangan. Ben penak tak wae contoh, tak tulisne ndek kene. Contohnya sampean nulis
Kelaru. Panda. Contohnya nulis panda. Sampai nulis panda, aksara sing mati aksara no. Ya, langsung contohnya iki po, pa. Sing mati no, none berarti kudu ditulis asli. Tulis no asli, duduk no pasangan tapi no asli. Terus rumusnya mau sakwise aksara sing mati. Lah sakwise aksara sing mati iki kudu nek pengen mateni no, aksarane kan bar no kan do. Berarti done kudu do pasangan. Do pasangan wujude ngene panggone ndek ngisor. Iki diwaca wis panda. Ngene ya. Paham nggih? Contoh maneh umpamane bantal. Lah nulis bantal aksara sing mati apa no karo to. Nulisnya berarti bo. Aksara sing mati apa no. None kudu ditulis asli. Barang sing mati ditulis asli dhisik. Nek mateni no, lah iki ora oleh gawe pangku. Umpamane iki contone. Iki diwehi ngene, unine ban. Karek ngowahi to. Terus mateni lo. Lone ditulis asli, terus dipangku. Lah iki unine bantal tapi salah. Salah nyapa mergo salah iki enek iki. Apa jenenge pangkon ora oleh enek di tengah. Ya, pangkon oleh ndek mburi ngene iki oleh. Tapi nek di tengah gak oleh. Dosa mugolado. Cara nulis piye? Mergo matine posisi sing mati di tengah, berarti kudu gawe pasangan, gak oleh gawe pangkon. Carane mateni kayak mau barang sing mati, bar aksara sing mati, terus aksara berikutnya kudu berupa pasangan. Aksara sing mati no ditulis asli, bar ngono kan to. Lah to niki lagi to pasangan. To pasangan panggone ndek ngisor. Wujude kok ngene iki diwaca wis banta. Karek nambahi L lo. Lone posisine mati. Lah mergo mati oleh dipangku. Nyapa kok oleh dipangku mergo mati sing mati panggone ndek mburi, lagi oleh dipangku. Diwaca bantal. Pun lanjut ke contone kene. Lah nek contone kene contone iki contoh sing salah. Sing pertama tak wae contoh sing salah. Ben gak bingung makanya tak wae contoh salah karo contoh sing bener. Contoh sing salah mangan tahu. Mangan kita tandai iki ya, sing mati no. Nulisnya mangan, iki contohnya salah. Mangan mateni no, none dipangku. Terus iki diwaca wis mangan. Bar ngono arek nulis tahu. Tahu. Hone diwehi suku ben muni o. Iki salah mergo salahnya nyapa mergo patenan pangkon ora oleh enek di tengah koyok ngene iki. Iki gak oleh. Lah sing bener piye? Sing bener nek enek patenan di tengah kudu gawe pasangan. Ki mangan tahu none mati ki ditulis asli. Disawang contone mangan mongono none mati ditulis asli. Terus nek pengen mateni no aksara barno kan to. Berarti tone berupa to pasangan. To pasangan panggone ning ngisor diwaca mangan ta terus karek ngwehi ho. Hone ben muni o diwehi suku mangan tahu. Kita wae contoh bener karo contoh salah ben iso bedakne. Keterangane nek ngisor nek nek pengen ngerti catatan iki sampean oleh di screenshot. Tulodo pertama mau contoh sing pertama, iki contoh sing kedua padha wae. Contone iki kene beras larang. Iki contone nah ya. Tak wae tak tulis nih golek nggon liya ae. Beras larang. Beras sing mati aksara so. Nulis be. Bo ben muni e dieling-eling nek munine e berarti gawe pepet. Nek gak e suara e berarti nek gak e berarti engko gawe taling.
Beras sing mati aksara so, sone ditulis asli, aja so pasangan kleru. Sone asli. Nek pengen mateni so aksara bar so apa ndek kene lo. Berarti lone lo pasangan. Lo pasangan panggone ndek ngisor. Diwaca wis beras la. Karek nambahi rang. Ro rang mateni ng. Mateni ng enek sandangan cecak. Dieling-eling enek layar ki patenan r, enek cecak patenan eng. Enek wikian patenan ho. Beras iki diwaca beras lara, mateni eng berarti rone diwehi cecak. Lanjut iki contone beras larang. Beras sone mati ditulis asli, terus pasangan lo ngisore beras larang. Mangan sate contohnya nih, tulis nih. Mangan sate sing mati aksara no, berarti mo ngo. Aksara no mati ditulis dhisik utuh asli. Mangan no, terus none mati, nek pengen mateni no berarti aksara bar no so. Sone kudu so pasangan. So pasangan dieling-eling panggone ndek samping. Iki diwaca mangan sa. Karek nambahi te to. Tone suarane e dudu e berarti diwehi taling. Ngarepe to diwehi taling. Iki diwaca mangan sate. Yes, iki keterangannya di ngisor, iso di screenshot. Lanjut. Nah, iki tambahan tulodo pasangan yen ketemu sandangan. Tulodo nek pasangan ketemu sandangan. Sandangan ki sing pepet, wulu, cokro keret ku ya. Carane piye? Carane contohnya di kono enek beras murah. Beras murah. Beras murah sing mati so. Beras berarti nulisnya be nggih pepet. Ras mateni so, soalnya ditulis asli. Terus pasangan nek pengen mateni so berarti kudu nggawe pasangan mo. Pasangan mo panggone di ngisor kaya huruf C. Ora nempel ya. Iki dibaca wis beras mo. Pasangan nih semua pasangan bisa diwaca ya. Beras mo. Mone ben muni u diwehi suku. Jadi pasangan kena diwehi suku, kena diwehi sandangan. Cara nulis menurut pasangane. Ya, kelet ndek pasangane. Aja ndek kene ngene salah. Jadi manut pasangane. Nek nulis pasangan diwehi sandangan kuwi manut pasangane. Diwaca wis berasmu karek ngwehi ra. Ra mateni ha, enek patenan dhewe jenenge wikian. Dieling-eling sandangan wikian. Beras iki diwaca wis beras murah. Lanjut, dikono contoh selanjutnya apa? Mangan soto. Mangan soto iki disawang. Ya tak ganti warna. Mangan soto sing mati aksara no karo so. Sing mati aksara leru-leru. Sing mati aksara no ya. Aksara no berarti nulisnya mangan. Mangan mateni no, none ditulis asli. Saya tak golek nih anu ae. Tak tulis nih dhewe. Mangan soto. Mangan soto berarti sing mati no ya. Mangan. None mati ditulis asli. Mangano none jerong mati ya. Nek pengen mateni diwe pasangan so, mergo aksarane bareng ngono so. Pasangan so kayak ngene, bangunin ndek saming. Kebetulan iki unine o. Sawang soale unine o, SO. Berarti kudu diwe taling tarung. Carane ngewe taling tarung piye? Carane ngewe taling tarung kudu ndek ngarepe iki, ndek ngarepe sing dipateni.
kita link tarunge nggone ndek kene. Jadi carane nulis sandangan nek ketemu pasangan ngene ya. Enek carane enek sing ndek sepasangan sing ndek dhuwur carane ngewehi sandangan kayak ngene. Mangan so karek ngewehi to. Tone berarti to enek taling tarung berarti. Berarti taling to terus tarung. Iki diwaca wis mangan soto. Padha kaya iki diwaca mangan soto. Oke, lanjut. Terus ndek kene contone neh manuk sriti sing mati aksara ka. Berarti manuk none ben muni u diwe suku, mateni ka kone mati ditulis asli. Terus nek pengen mateni ka aksara so, mergo bar kuwi kan aksarane so. So berarti munine sri berarti nulis sro. Iki diwaca sro. Nek pengen muni i diwehi wulu dhuwure kaya iki contone. Manuk sri tone ben muni i diwehi wulu dhuwure manuk sriti. Terus carane disawang ya, carane ngewe sandangan nek pasangane ndek samping sandangane melok dhuwure pas. Contone neh iki enak neh. Contone ya nek kono mau wedhus gibas. Nulis wedhus. O diwe suku done wedhus mateni so. Sone ditulis asli. Nek pengen mateni so bar so go. Gone kudu go pasangan. Iki diwaca wis wedhus go. Gone ben muni i diwe wulu. Carane ngewe wulu ndek dhuwure kene. Ora oleh ndek dhuwure gone kene gak oleh salah. Tapi ndek dhuwure sone sing dipateni. Wedhus iki diwaca wedhus gi karek ngewehi bas. Bas mateni so mergo ndek mburi kene apa-apane neh sone oleh dipangku. Langsung disawang contone. Iki contone ya. Misal dhewe wedhus gibas carane nulis kaya ngene iki. Disawang carane nulis sandangan. Nek kene sandangane sing enek sandangan wulu iki ya. Cara nulis ngene. Nek bingung cara nulis piye disawang contone. Ben gak tersesat. Lanjut iki pasangan yang ketemu sandangan sing mau contone neh. Cara penulisan nek ketemu sandangan iki contone neh jangan terong. Sing mati no none ditulis iki jangan none mati terus muni t nek pengen mateni no aksarane to berarti ditulis pasangan iki ndek ngisor enek pasangane to tone unine e berarti diwe taling. Carane ngewe taling piye? Carane ngewe taling iki kaya iki ya. Carane wetane ndek sampinge aksara sing dipateni sampinge no, ora oleh ndek ngisore. Ndek sampinge aksara pasangan to iki gak oleh. Jadi kudu ndek sampinge ndek dhuwur. Jangan terong. Rong kebetulan rone gawe o berarti rone iki diwe taling tarung mateni ng. Mateni g gawe cecak. Pun lanjut adik sregep. Adik nulis a wi iso gawe ho. Dadi ho iki kena diwaca a karo ho. Adik mateni ko, adik do i mateni k kane ditulis asli. Bar ngono nek pengen mateni k aksarane selanjutnya so. Aksarane so kudu berupa pasangan. Ben muni sre berarti karek nguwahi cakra keret iki ngisore iki. Diwe cakra keret nulisnya berarti kayak gini ya, diwe cakra keret. Iki diwaca sre. Kunine wis sre. Adik sregep go ben muni o diwe pepet. Po-pone mati mergo nek mburi oleh dipangku. Lanjut bakul tebu sing mati lo. Bako kone ben muni o diwe suku, bakul mateni lo. Lone ditulis asli. Kayak contoh niki. Terus aksara bar aksara lo
tone nek pengen mateni lo berarti kudu gawe to pasangan panggone ning ngisor iki. Unine berarti diwehi pepet. Carane nulis pepet disawang contone pepete panggone ning dhuwur kayak iki karek ngwehi bu bo ben muni u diwehi suku bakul tebu. Lanjut dalan penak terakhir dalan sing mateni no terus iki nulis dalan mateni no none mati tulis asli bar ngono nek pengen mateni no aksarane selanjutnya po kudu berupa pasangan po p unine po tapi p berarti gawe taling. Carane gawe talingnya panggone ndek kene disawang iki ya di sebelah no orang di sebelah pasangan sopas enggak di konone. Nek bingung dilihat contohnya dalan penak karek nambahin no karo ko kone mati mergo nek mburi oleh di pangku. Lanjut kita tambahan maneh jadi ora tak terang nih sitok-sitok pasangan sitok-sitok enggak ya garis besar tok hukumnya kabeh podo semua pasangan hukumnya podo. Aksara mati yen ing sandangan wis ana ora oleh gawe pasangan. Jadi nek wis enek jadi khusus kanggo iki nek enek patenan ho ro karo eng iki gak oleh gawe pasangan mergo wis enek dhewe. Contohnya iki semir putih so ben muni diwe pepet mir mateni ro ora gawe ro terus bar ngono pasangan po gak oleh ya keterangan ini ngisor kene nek tapi patenan r enek dhewe lha iku layar wujude ngene iki lah seret iki jadi enek sandangan iku menangan sandangan luwih kuat timbangane pasangane enek enek sandangan wajib gawe sandangane jadi patenan r h karo eng wi wajib gawe kuwi gak oleh gawe pasangan. Iki contohnya semir balik yang contohnya semir iki diwe layar dhuwure terus karek nambahi putih ti mateni ho ne wikian iki. Terus contohnya nomor loro berikutnya layah pecah layah mateni ho lah nulisnya kudu ngene layah mergo patenan ho enek dhewe langsung ae diwe patenan ho di tengah gak oleh diwe pasangan gak oleh mergo sandangan luwih kuat. Layah karek nulis pecah po suarane nggih pepet karek nambahi cane mateni ha diwe wikian burine. Nek bingung keterangane disawang iki. Terakhir benang sesek aduh terakhir benang kuning mateni eng ya mateni eng ora oleh gawe aksara ngo terus diwe pasangan ko gak oleh tapi eng enek dhewe berarti nulisnya kayak contoh niki bo ben muni diwe pepet be na ben muni eng dhuwure diwe cecak benang kuning berarti ko diwe suku terus ning berarti no diwehi ben munin i diwehi wulu dhuwure ben munin ning karek ngowahi cecak. Nek bingung disawang keterangane iki ya. Lanjut lah iki nek khususne iki sing mburi-mburi gak perlu dipahami teman-teman sing penting sing ngarep-ngarep mau dipahami sik ya sing penting kita mek tambahan tok. Nek ketemu pasangan kotolo wujude kaya iki tolo panggone ning isor ya iki disawang keterangan iki pasangan kotolo yang diweni sandangan sing panggone ndek ngisor dadi sandangan sing panggone ning ngisori suku cokro keret pengkal tak asline ndek samping cuman mergo nempel berarti kudu tak katutne cuman sing sering mutu suku cokro keret iki ya. Carane nulis piye carane nulis kayak ngene tak tulis saya. Contohnya budal turu aksarane berarti bo u budal mateni lo ne ditulis asli sik. Lah sing kan mau
pasangan ko tolo ya, berarti iki termasuk to, termasuk tone diwehi o. Carane ngewehi o iki pasangan to. Iki diwaca budal to. Nek pengen nulis o gak oleh, iki diwe suku ngene gak oleh. Ya. Tapi carane nulis nek ketemu nek aksara apa jenenge pasangan ko to karo lo kok diwe suku, kudu ditulis asli koyok sandang koyok apa jenenge aksara asline. Berarti tone to koyok to asline ngene. Karek ngewe suku. Khusus telu ku ya ko to lo. Nek diwe suku, nek gak diwe suku berarti koyok ngene. Kleru. Nek gak diwe suku berarti pasangannya koyok ini iki. Tapi nek diwe suku ora oleh ngene iki salah. Tapi koyok iki. Iki diwaca wis budal tu karek ngeweru. RU. Nek bingung disawang contone. Ya contone. Budal turu disawang tone wujude asli. Mergo dhek kena suku. Terus contohnya nih budal keramas. Lah budal mateni lo, lone tulis asli. Baru ngono nek pengen mateni lo kone iki ko pasangan. Lah ko pasangan kan asline kan ngene. Nek kan kra berarti diwe cokro ngisore. Nek diwe cokro ora oleh ngene langsung ora oleh. Kita tulis ngene gak oleh. Iki salah. Nek di pasangan ko kok diwe cokro kudu asli karek ngewe cokro koyok contoh niki budal kra karek ngewe mateni sone ben mati diwe pangku. Podo karo ngisore lanjute iki tumbas luku. Iki mung contone to, iki mung contone ko, saiki contone sing lo tumbas luku. Tum mateni b mone mateni M. Iki keliru sing diwarna ya. Mateni M ya. Mateni M mone mati tulis asli. Terus bo. Bone bo pasangan. Diwaca tumba. Mateni ne so. Sone ditulis asli. Terus nek pengen mateni so, aksara berso lo, lone diwehi suku. Lah iki ditulis asli. Pasangan lo aslinya kan ngene. Nek diwe suku ora oleh ngene iki salah. Nek diwe suku ya, khusus nek diwe suku gak oleh ngono kuwi. Diwe suku, diwe cokro, diwe keret gak oleh. Tapi kudu ditulis asli kayak ngene. Ya kayak contoh niki. Diwaca tumbas lu karek terakhir ko di suku ku. Itu cukup sekian penjelasan dari saya. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.